poso lah, bersyukur tenan namanya. Bersyukur dong. Untungnya penyawang cewek imron gue karo iman gue kuat nih gitu. Sialan tuh. Kok kayak ada murid ini ya, sepi ini kan ya. Halo, Woi, apa? Tanya Wis apa to, Mas? Gini. Jobrok iki. Hah? Ayo kon jobrok. Iya kan, poso-posonya apa ya? Ya. Lambine sopo ya? Bodoh aku ya lupa ini. Kerjaan ndi? Nganggur sih an. Nganggur ya, corona anu mangel. Iya ya. Aku rencana anu arep buka anu iki, lek wis oleh kerja iki oleh duit arep buka koperasi. Operasi apa koper tok sing mbok Koperasi tenan iki, koperasi. Enak artine koperasi. apa? Komunitas pecinta rondo anak siji. Iso-iso. Malu ya? Malu ya? Wah, rakate sing akeh. Hah? Takutnya sing akeh. Enak. Dalan-dalan nang akeh to. Nopo e? Wis ngono ae. Wis ngono tok. Ya ngejak jogrok ini jadi nek kopi ya. Ya poso-poso Oh, iya, ngopi iya. terus piye ya? Aku ora tau poso. Wah, kowe. Aku kan gak kira sapa ngono gak pangling gak gak klambi ngono. Klambiku nang omah ya mek kita kan kalau sak keluarga wong telu lah. Oh, Aku, sapa nek? pakku arep buku. Oh. Lah, Klambine. lambine mek kita tapi wong telu gentenan. Lah, terus Saiki saiki kita gawe pakmu. pakku arep buku nang marang gawe apa-apa. Kapan kan tahu kan pakku kerjane ngojek. Lah, Iki mbok gawe, iki digawe. gak ngene pakku kan kudu ngojek lah buku pas saya bubuan. Oh, Nek buan buku buku digawe karo buku HP lambene otomatis. Pak ngojek. Aku nek omah njogo omah kan gak gawe apa-apa. Ya, pakku ngojek gak gawe apa-apa. Mas, Piye lah, gak isi ngono apa gak isi ngono gak di wis kulino. bengoki wongmu kowe kae kowe iki nyapo kae nyopo ngono. Wis kulino piye? Kowe. Dan namun gak enak ngambil-ngambil bekas. Enak. Ya aku gak isi tok. Tapi lengene sing gak enak. Lengen aku. Lengene tok deh. Tengah-tengah gak enak. Ya padha ae buku kita udah dulu kan. Isin aku kan. Ya ora apa-apa. Kenapa butuh kain? Lek pakmu ora dijahit dadi akeh lho. Lek pakku kan aku ora apa-apa metu-metu ora enak apa-apa. Lek buku peraya isin. Isis ngono wae. Isis. Bagikan Pak becak data-dataan. Wah, ada lagi DI. Anakmu anakmu telur pati sapa itu. Berkualitas kabeh. Anu Iki lho gak pati anu telu iki. ya. Itu telu. Padha Pak Bito Mbak. Beranak kabeh to. Ukur kabeh lah urane oh piye. Lah korene mung butuh apa? Ropak itu kan bocah duit piye to? Ya Allah, benda malih ganggu. Gua ki apa arepe? Poso-poso nyer duit. Tuku apa enak iki ya 100.000-an kabeh iki. Poso-poso nyer duit. Masih tukang jajan. Yo. Wes iki aja tukang jajan. Wes ndang Kok enak tiga buku. Ini ndang mulai. Ngono masak engko. Piye, nyapa? anakmu iso kaya ngono kabeh. Iso nyusul bareng iki lho piye. Dolan ngusul Pak Iso nyeleneh kabeh kok emang. Ber pane cok beda-beda. Mari Enak sing elek, enak sing elek kemarin. bermaksud tuh jadi ya pas padang ngono ya. Iso kaya ngono iki. Ora ya iya nek ya. Lah nggak kleru prosesnya Ya Pak. rezeki kan ya ngono-ngono ya. Wis kabeh Muga-muga- disyukuri. muga-muga saat Untuk kabeh muga-muga ki mung benek kabeh Pak Edelan digoleki. Bukan aku sampai kayak namur Pak. Suara gak mulai ya, digoleki anak-anakku paling Siapa? Donjo ini. Mulai. Bareng oleh mulai. Lah bareng aku mlaku apa bareng? Oh kon gendong ya. Apa? Kamu gak mau antar bareng aku ya? Bareng motormu ndi? Ayo Mas. Wah, ini motormu toh? Iya. Lek iki omah sapa iki? Aku pokoknya ada waktu tuh mantai gue. Iya lah. Aku Aku celuki, tak kira mau bocah ngopi mau piye ra. Anu, poso ngejak ngopi. Jadi kan Ya, bareng aku. bareng apa? Bareng terno. Lu rumahku tak? Sambine anak. Anakku aku ada anak. Labine sapa? Kucing kan ya. Nyapa? Terus bareng lagi kucing enaman lho. Jadi sopirmu ini Malian. Ya kudu lho.
Abot men to ya. Masa gembos lah ngaten. Gembos. Gembos kan dengan tangi ngujeng bukan suhu di zaman itu. Nah, apa? Wes. Wes. Wes apa? Wes. Yo. Boleh. Yo. Sopo kan? Wes. Wes. Wes apa? Wes. Dun. Gong kali ya. Gong. Ya muka. Wes. Kali itu. Yo, yo. Anak mau nganti kabeh kok. Udah. Oh, lagi suaranya enak ya? Enak suaranya. Mau kayak anak ngomong. Wes, kenapa? Beli aku ya. Demet emang nek kono bae. Mau merene ta emang? Iya. Ayo nang rene. Iya. Jogro kono. Enak kopi lah. Enak demi cek Oh iya masa. Lu masa di mana ya? Oh iya lah ya. Kejalan nih. Kamu lah. Ada parkir atas mana apa-apa. Iya. Kita cak ngopi ora gelem. Kapan aku anu uyar wiru lho. Kapan aku ora tau lewat kene, Ora ora tau. bengi, nek kira bengi biasane lewat kene uyar Ora tahu. Gak tahu. Itu aku paling. Pane yo klambine meh padha ngono ya. Bahwa kan nek kene sing gendeng kaya aku ngene gak aku tak. Enak duwe ya. Ya rada-rada gendeng ngono ya. Oh, Temen aku tapi rada. Wah, ini nyaman. Sing kerja kene sing mangan godhong. Malah apa ya? Kene nyambi. Nyamburi kene. Oh, Nyapa. malam. Kono kan ada anu, apa wedhus. Enak pedes sih. Yo apa? Dendor kayu kan. Ya payo regane murah iki tapi Gak apa-apa. Ya, kono ora dari Semarang. gak apa-apa sih lah, timbang kali 12 ya. Ya, Yo. Mau tahu ya. ayo. Kenapa? Piro? Ini ibu pira dah? Kamu mau lari ya? Iya belum. Tapi lah tuh. Mau kemana? Kok kita mana larang? Larang nih. Enak apa? Enak apa? Aman ya, aman. Jangan. Lanang ta? Ambu ya ambumu. 100 sih. Siapa kae? Ana sing nyolong wedhus. Pak, ana sing nyolong wedhus. Sama nih yang modal. Siapa weh? Ora lah. Selamat. Tak sama tuh, emang muncul lah rupiah wedhuse. Muncul. Iya. Mau uculnya mau ucul dewe. Iya, pertama tak uculnya baru ucul dewe. Tapi maling weh. Oke, Pak. Kalau ngeles lho tak taleni lho. Oh ya wis saleh nalane. Iki kok tadi ini mulur tengok. Iso kurang ngoculi. So, Wis iso gak Pak ngeculi? Iso gak ngeculi? Ngoculi iso. Wong gowo lho. Oh, gak Pak lho, tak taleni. Yo sirku mangke lho Pak. Yes. Sampeyan apa tuh tak gowo dus. Oh. Lah wis metu iki. Ya, Sido. oh iya, kasar. Oh. Kowe ngenteni sampeyan ngalih. Eh Pak ya, suwun Pak ya. Yo wis hari yo. Wis Pak. Ya Pak. Aku tak panas. Ora. Gedang gedang raja. Ora Pak, ora. Ya tenang ya Pak. Nang ya Pak. Lo toh? Yo, gedangnya dijipuk. Gedangnya jipuk. Kan wis ya. Ora. Oh, ketut nih Pak. Curiga kok. Ayo kirim. Ayo sik sik. Anaknya. Kinggo toh? Kan nek gedang tuh. Ora lewat dus oleh gedang lumayan. Oh, lumayan kena gimana? Ya pergi delok wonge enak-enak gak situasi ini ya toh. Ku dicolong. Aku dicalon para nang ngarep pisan. Iya. Kira apa? Ya saiki dicek sik. Enak Bang. Karo naik. Ya. Apa
Cepat. Ayo, berhenti kok. Ada kok. Wah, enteng. Ya, tuh. Los gimana banget? Niku ya semut Pak. Nyolong. Arep nyolong. Oh, enggak Pak. Saiki nyolong. Lo tak balekne lo. Balekne. Balekno. Tapi Tak kiramu sampean mulih Pak Bae sini kene. barange kok wedhus kemak cikuk. Tero Pak angel lho Pak. Lho, Ya sik buset barange diselametne mosok wae. Pak. Urane Pak yo. Pak.